pangalembono kang kaya mangkono yai sikan pangalembono muwi nuwuhake dening rasa awit aksara Jawa iku yen to dipangku mati yai nanging menika kasunyatan ingkang gumelar kakang wis yai sikan aja mbok pacetan aku kepengin pangerteni kaya paramita kene aja jeneng sira ngancik ana ing tlatah Madukara kene ya yen kula keraya-raya saking nagari Pancalaradra dumugi wonten ing kasatriyan Madukara menika awit badhe meguru dhateng Paduka kakang Kang
tetep lan karo ngadepi apa wae. Sopo karo Piye Kakang? sira pancen ora ngono. Kenal salah satu Stefano kaya. Kakang kok Isen rasane atiku. Sakwise nampa palapurane Yayi Sembodra. Aku durung pitaya lamun durung bisa mbuktekake. Nanging sakwise aku nyurupi kahanan kang cetha, jebul kabeh mau tinemune benika. Kakang kok anggen kula mapan wonten ing kasatriyan Madukara menika. Awit kula kepengin sanget saged dados bayangkarining nagari Kanjeng Kakangku. Nanging ora kudu kaya mangkono caram kang luput. Maragake Wangsulana pitakonipun Kakang Yodi. Apa Yayi Wara Sembodra wis ngawningan lamun siadi mapane Madukara? Duh Kakangku, menawi babagan menika kula saestu boten mangertosi kanggo menapa Kakangku Wara Sembodra menika ngawuni-ngawuni menawi to kula mapan wonten ing kasatriyan Madukara menika kanggo Banjur mapan ing Madukara meguru bab apa? tertentu kula mengguru babagan Allah kerendaning warastra kanggo. Yen mangkono aku kepengin mangerteni carane piye ngesti Jempari. Nggih, sumangga dipun ayati kanggo. Kanggo menika ingkang aran gantemu utawi Jempari. Paduka cepet langkung rumiyin kanggo. Nuwun inggih lajeng menika kenthengipun
Menika Ndarajuna boten wonten nembe ngaso wonten patunggon. Aku ana kene kajenan. Mapan kebeneran Kakang, aku bakal tanya lawan Kakang. Kene Kakang Mas Janaka kok ora kondorono patunggone Kang Mbok Dewi Wara Sembadra. Kene yo Kakang. Ndarajuna wedal menika nembe ngraosaken kuciwa amargi putra ingkang dipun lairaken menika putra Rambang.
beset rasaku nyumurupi ayo mangkono panganti kamu bapakne kula ingkang mongko tresnaku mono sing ati jamong kanggo bapakne kula sejering bapak ngono kudune ngayomi marang putrane ananging kene yo amung ngeboti sawijining wanita wae apa yo kudu kanthi cara mangkene to bapakne kula ono ngendi papan tulunge kasatriyanmu bapakne kula Kakang Prabu iki kepiye kakang Mula ora kepenak rasaku. Jebul pancen lagi ana perkara ing Madukara kene. Wara Sembadra. Yo Kakang Prabu. Kembeng-kembeng netramu malah kanthi sesenggukan. Ana apa iki? Kakang Prabu. Aku ngampil senjata cakra Baskara Musya Kakang. Pitakone Kakang durung diwangsuli malah kepara Siadi bakal nyon ngampil sanjata cakra. Banjur kanggo apa Yai? Kanggo mungkasi nyawaku. Tinimbang aku nandhang wirang Kakang. Mungkasi nyawamu. Jeneng sira kaya dene wis punggel pangidam-idaman. Apa ya ora mesakake putramu Abimanyu? Wirangmu ki mapan ana ing endi? Jawet bapakne kula wis mirang-mirangke aku yen to Abimanyu ngono amung anak ramban Kakang. Oh, Koko Prabu, ana apa Yai Janaka? bab aturipun iku Bapak pisan kula boten maos menawi Atmotso kula Abimanyu menika. Atmotso anak ramban. Lanjut. Malah kaporo Kakang. Bapakne kula wis nyaketake sawijining wanita. Oh, iki perkarane mesti. Apa ya pancen kaya mangkono Janaka? Inggih Koko Prabu. Menawi bab kula nyaketaken wanita kula dadang
Pranata kula sampun nyaketaken salah sawijining wanita Koko Prabu. Oh, lah rak tenaga. Banjur wanudya kuwi mau sapa? Ora liya ya Yayi Sri Kandi Kakang. Oh. Janaka, Kula wonten dawuh Koko Prabu. ngono ya ngono ning aja ngono Yayi. Lumrah yen ta wong lanang antuk ana ing paraning sing ning omah ya aja dilalekake. Mesake ya. Ana apa? Sadaya menika awit saking kahananipun Koko Prabu. Lho. Kahanan kang kaya apa ya? Kados wonten nen-nen menawi tresna menika jalaran saking kuwi. Lho. Yen to tresna saka kulino banjur kulinamu kuwi mau karo sapa? Kakang lak kaya mangkono to Kakang. Iki sithik tak urus. Kula nawus kalian Yayi Sri Kandi menika. Heeh. Amung kulino kegladen Cempari Duk rikala semanten Koko Prabu. Lah iki gegladen ya ora apa-apa ning ora terus saben dina gegladen. Ana wektune to Yayi. Kakang aku wis ngekekne atiku kanggo bapakne kulup nanging kok ya isih ngrogoh rempela kuwi lak yo kebangetan to. Wong lanang yen dikeki kesempatan nyat ngono kuwi kok. Iki apa? Wis perkara iki mestine pun Kakang ana ing jaban rangkah tak pasrahke jeneng sira sak wutuhe Mbadra. Banjur karepmu kepiye? Yo Kakang, aku wis nglanggono. Dikepiye wae. Sepiro gempale rasaku nanging sayektine Kakang. Aku mangerteni yen to Pangeran Arjuna mono ora namung duwekku nanging duweke jagat Kakang. Sak banjure Yen to bapakne kulup mono tresna tenan kalawan Yayi Sri Kandi. Tak jaluk dina iki uga lamaran Yayi Sri Kandi.